Sampun, mboten anu direncangi bapak to Bu? Bu, ibu nggak takut bapak joget sama saya? Aman wis lagi iki lho Mas aku enak ibu-ibu ikhlas bapake joget karo penyanyi. Nyoh ngono karepe. Nggih, Pak. Ya Allah Pak, nggak ada duanya loh Pak, Ibu. Lah nggih saestu. Aman. Iki ngene iki lho jenenge amanah Mas. Ning opo sliramu teko Taman Juruk. Taman Juruk. Penak Pak nggih? Penak nggih. Campur sarine Chandra Pesona. Siap. Ning ngopo iramu teko Galaku Taman
dulu ayo. Alhamdulillah. Oh, kaya sing digoleki mulut. Hemo kok bos arju urung Pak teko-teko. Sutio.
Lanjut. Lanjut, Pak. Jenenganmu pun ngadeg lho, Pak. Mosok bar terus gak diteruske ngono apa penak. Lah niki HE mboten anu, Pak. Lah nggih nggih Pak nggih. Nek pun jumeneng ngoten niku nek mboten diteruske kan gak enak ngono. Nanggung oh, ya. Tanglah ya nanggung. Sekar bisa nyawang Unang desa. untung desa tapi rejo dene ora ilang Gone gone padha lara Chandra Pesona Bos material, bos koco. juragane besi tua Alhamdulillah bos bakso. bos bakso terus bangun lagi masuk kok Bu niki Bu monggo jarene wis aman keturutan sing dikandang biyen nate janji ning saiki opo lali Napa Pak Haji? Napa? Kak, Kak ternyata aku kira-kira di fan loh. Ibu ini selalu puterin terus Chandra Pesona. Ini kebetulan ini istri tercinta dari juragane anu Koco. Oh nggih. Nanti spesial buat ibu diputer ayang-ayang nggih. Matur sembah nuwun. Lagune Bapak napa? Juragane Pang ya, niki spesial buat Bos Suradi. Iki sing duwe iki juragane Iwak Yono. Juragan iwak, juragan ayam, Iki juragan isine bos-bos kabeh yo, nggih, Mas. luar biasa, Nek aku gak mulih ngono piye, alhamdulillah. Mas? Aku tak neng kene gak usah mulih Betah ya? Heeh. Iya. Pak kula teng mriki mau nggih. Lho, Juragan kuwi yo roti. Aku Niki. neng kene ae, Mas. Aku gak usah mulih, Mas. Jajan. Ya Allah, aku Ben betah. ketularan dadi juragan ya Pak ya. Nah, yo ngono, amin. Kowe ra nyanyi dadi juragan. Pak Haji, lagune napa? Apa? Nggih, empono, Pak. Empono. Tadi siapa? Oh iya. Oh iya siap. Terus gak apa-apa lah Mas, gak usah ngersake lagu sementing nyawer. Iya. Mas. Ayo, Ken. Syukur bisa nyawang gunung desa. Dadi rejo ini ora ilang gone mondok. Pak Iwat. Yuk. Chandra Pesona. Ditunggu pakai request lagu nih Bu Ge. Biar nanti buat seluruh ibu-ibu panitia. Suwe ora ketemu
bunga ingat manis antuk nograning Gusti ora mung jroning impenku iso nyanding sliramu cahayu. Suwe ora ketemu sliramu gawe kangane atiku tak suwun perintah lan dalu pamujiku mangiyo rahayu lapiye kena-kenae yo kene tak atuk-atuk kabare ora esuk ora sore mengelingan sak salat dawane nadyan mung krungu swarane apa maneh yen nyawang eseme bebasan segara madu kalah manis sing manis pancen semu. Ibu bunga ingat manis antuk nograning Gusti ora mung jroning impenku iso nyanding sliramu cahayu. Setunggal langkah mesem mungkin sampun katur spesial buat Bapak Ibu tamu undangan nggih bersama Chandra Pesona Campur Sari. Pak Haji, Pak Toto, Pak RW. Mas Manten, Mbak Manten ditunggu request lagunya nggih. Lelagon menika konjuk kagem Pak Lurah. Ya, kalian Pak RW. Iman saking Pak Haji Toto. Iya iya Luwih becik paten ana
dalam pinten? Saya ketiji Mas. Oh, ora Kak digratisi jare. Oh gratis. Pak spesial kula loh. L lho Pak. L kula ukurane. Kulo XL Pak. Oh siap. Bapak Lurah matur sembah nuwun nggih. Ning Nggih. ngomong-ngomong nih Bapak Lurah mohon izin Pak, Bapak ini asli dari mana Pak? Asli Asli Sunda. nggih. Oh. Mangke dipun tenggo kersane lagunipun menapa Bapak nggih. Wis ben Mas dijak ngomong Jawa wae, engko lak suwe-suwe iso. Ya mungkin Bu Lurah Oh mungkin ngaten nggih. kalau Bu Lurah mungkin asli dari Jawa. Bapak, mangke menawi Bapak mboten pirsa nggih to, kula matur napa Bapak mangke saged Pak dolan-dolan tenggen kula. Alah Pak, alah alah. Kuwi ngono ki modus. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masak isine kowe apa wae marang sesedeman masih kasih Chandra Pesona. adem sedikit. Lowe becik paten nono timbang perpisahan mrentang sulistyo wangi samudana marang keluarga karwalan praputra Mas Lewangin saking alismu kuwawa hangat kang rasane atiku nadyan wis lingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni polamu. mongko kowe bocah gunung senajan bocah gunung katuwa nyrimpung jiwa ragaku kok urung kahurmatan kamprung rubuh nganti Pak Lurah ngersakaken lagu menapa sampun dipun galih badhe ngersakaken menapa menika? Apa? Dalam Ora ngerti. Ora ngerti mboten napa-napa Bapak. Alah nek ngene iki aku ya saya betah ning kene. Nggih. Kaya dilem lho ya Kak ya. Menapa Bapak? Ampun gemujeng ngoten lho ki sampe abang kabeh lho Mas sampean. Aduh ya Allah. Ibu mboten Yang tindak karena Bapak. sakit putih Bapak Ibu ya. mboten tindak? Oh enggak, alhamdulillah ya Allah nggih. Monggo Bapak dalam tenggo tigang dinten cekap anggenipun galih ngersakaken lagu menapa menika? Pripun Pak? Aduh wis gobyos iki lho tenan iki ya. Ya. Aduh. Iya. Mending anu Kak. Penerjemah ini. Mending kon pidato yang urusan karo Kak Teki iki. Oh ajudannya, iya. Udah, Bapak translate. besok kalau bapaknya pas sakit saya boleh jadi ajudannya Pak. Kan Bapak nggak tiap hari masuk. Spesial Bapak ini khusus ajudani Bapak tuh yang dicari cowok bukan cewek. Kalau ajudani Bapak cewek, ini Iya. malah resikonya Oh, iya. gede. Iya. Nanti iya. setelah ini Kak, ini nanti share lokasinya nanti kita ke sono. Siap. Oke, wonten Mbak Kakung ngersake caping gunung. Oke, Nggih. siap. Pokoknya sepeda malih sekali lagi terima kasih nggih Pak Lurah. Nggih. Pokoknya buat Bapak-bapak semuanya yang sudah hadir menyempatkan waktu untuk memberikan ucapan dari sebuah Nggih. kedua mempelai tentunya juga keluarga besar. Urip ono kutha